Dipateni Johar, Dion, Dion. Roman kakakku. Tapi ini Mas Werkudara kepiye iki? Wis rawuh karo Werkudara apa nembe iki wis lawas. Lah yo lawas. Pun Kakang sareng karo Si Adi ki lawas ki ana dina mirunggan Si Adi jagongan bareng karo pun Kakang ngrembak-rembuk perkara mulyaning urip manten remeng jagat. Yen panjenengan Kakang wis lawas anggone serawung kudune ngerti karo wateku. Ngerti kepiye? Werkudara wong dugal. Bobot kowe karep apa-apa ora kena sing ngalang-alangi. Yen iya tetep tak lakoni, yen ora tak lakoni. Niki karo gawe cilakane Si Adi, apa pun Kakang kudu tega. Pati urip sing kagungan gedhong ana kuncen ana titi mangsane mati masa urung. Karo aku dijerokro nganti yen durung kelas kuwi sing urip ora gadang mati. Aja mangkap. Aja mangkap. Wah mikir. Basan Boyowaja pancen wis duwe karepan ora kena dilakelu. Kuwi wateke Werkudara ya wateke Bratasena. Lho bareng aku ngelingake lho kok malah diwulang. Jarene pati uripe menungsa ana sing kagungan. Gedhong ana dikuncen-kuncen ana titi mangsane mati masa wurunga. Lah yo bener pancen. Pancen bener. Pati uripe menungsa kuwi menungsa ora ana sing ngerti. Pati siji dalane 1000 wis. Arep ditangis-tangis ana paribasan nganti nangise milih geti. Rasake Yayi Werkudara tetep ora gadang nggone marangan. Ya mung kari sing ati-ati muga-muga kalih saka Sambika Sena. Lho. Bareng Yayi Werkudara munggah ana Gunung Reksamuka. Karena Delanggung Prapatan Paraga Catur Denda. Lho, Kurawa padha gawa gaman. Waduh, mbebayani temen iki. Wis lah. Mandek. Kathek putih. Gong maguru gong so tetek koyo
botol-botol pur pansriting orang goesti terkata ingkang tujuh melayu sapi ono kene putih ngandhekake marang aku anggone bakal ngoyak marang laku isi warga Kudara sapa takon marang aku Senggono Anoman Senggono Anoman Rama Dayawati Rama Dayawati Wanara Seta bali pitakon kalebu perangane wong Kurawa Surtayu aranku Surtayu yo kembar karo Kartomarma kae sedulurku lanang bulan aku mirip mung bedane brengose yen aku karo sedulurku Kartomarma mirip ora ana sing dibuang bedane nggon sandhangan karo brengosku luwih kandel mulane tejaku semorot ning ndi-ndi kawis tara mencorong lah kowe ketek Anoman kepiye karepmu kepiye arep ning ndi ketok nyolwati banget mun dikerparangi paman Sengkuni gandeng Werkudara kuwi mau bakal ngecepkel Pendhita Dara dijaluki kudangan kayu gong sesuai ngangin lan tirta Pretasari yen nganti balik tinggal wajib Werkudara pateni bangga sembadani putih rampungi nyawane dasar Kurawa jail metakil wonten kanggo Ramulka putine Candula sapa sing arep gawe cilakane Werkudara iki sing arep gawe malang lho apane Werkudara kudu sangat kudu kadang cilakane Werkudara melu pilihan isi cendenge kemarane keteng botate lutung bingung nyuk-nyuk ora minggat papan kene ajur kumur-kumur badamu ngono yo bos
ya kala byoga mangung siring sata Kurawa kambang Wongi srokati timerun larut sagunging werat lan diwati Swatama kula nonon parimangandika Kakang Surtayu aja mung para Kurawa sing padha tumandang aku njaluk tenagamu yen pancen Swatama lahir batin nang Gunung Nuwula ana negara Ngastina tak jaluk kanthi banget Werkudara niatar dipatin Coralu lho kono kethek putih ngakune sedulure Werkudara sedulur sing kepiye menawi boten mlete menika namung sedulur nunggal Bayu Bayu kuwi apa Bayu Bayu menika lambanging kekuatan lah malah nembe ngerti ya Bayu kuwi lambanging kekuatan ayo sikepo gamelan landhep pirantining peperangan ketem budating lutung bingung sirano dimana aja nganti dadi pepalangku agak kira-kira pabrik nafsu saltoro penjaringan yoi Tata kaya botol-botol ora panjrete ngaturang Gusti. Surarame Bathara Pedhok karo sapa nggih aduh man. Nganggenipun kadangipun Werkudara nunggal Bayu man. Nunggal Bayu terus Werkudara menika
ngantos mboten ketinggal sak menika wonten pundi ingkang dados depi adengipun. Kepalangan wujuding kethek butate lutung bingung ngunyuk nyanyuk yung. Apa ora diranjang gaman bae sampun nanging gaman setunggal kemawon mboten saged tedas. Kelewang mboten tedas. Curiga mboten tedas. Tumbak Anoman menika saged mlumpat trampil trincik olah kridane peperangan. Yen lah iki kepiye malah ora ketok Werkudara mbok mlayune tekan ngendi. Saenipun dos pundi Mas Drasasana temandang nggih aja nganti gawe wirang karo adi-adimu nggih Mas. Ya. Mundur. Bandar Jumut Raden Arya Drusasana dasar gagah prakoso Birawa Gedhe Simbar Dodo
Netrane mencara kaya mripating singa barong. Rono pindha canduking baita ora wis mulih dilantik mentar-mentar abang kowe sing nglupasno kancang. Wajane gengsul ring maning gimbal dinudal-udal dilandul-landul. Candrane kaya wana mung liwang-liwung. Mangkono mijil sesumbar sengarya Dursasana. Lengeng-lengeng cemplon munun pindhang koya. Ketemutan ning lutung bingung kecekel dening aku nglakon kudu dadi palang sempal bau gitu lantengen. Awas, woi. Sing melengking suarane. Sing mengine suarane. Cara mangane kuwe ya lah. Yo ir. Ora diganggu aja mikir nang pacare banget. Pacare tuh maklum wong ana ditangkap. Mengenok-enok aja. Iya. Diri mendaran orang aja. Gangsar jaring aku dadi lan pati. Ayo, rasa. Sing ngoparong astino iki. Iya pancen. Ditangkap nih pada bikin nasi lanang wae. Wong ditonton malah. Yang kayaknya nggak sih dari sinden lain banget. Udah balik kotak kanel. Contoh kentinge dadane kae. Padha tekek men dadane keton ya. Ya kalau mesem ora wong tenengna terus dalan iso iki. Syukur. Gede nuku.
marga catur dendha margaring dalan catur papat dendha pambegalan minangka sambeting carita nenggi denawa kembar kalih candrane jejatilan wonten madyaning wana gawe kaget urip ampaira denawa kekalih
Sonto. Sinara sinaring kilan saha nandhit sesautan yayah ilantik Wang Rudropati mengari bawa benter kawonane mendung. Merbawani wonten ing Gunung Reksamuka. Wana gawat liwat-liwat wingit kemati-mati santomati jalma-mara jalma kemlayu. Mega mendung ngungkuli Gunung Reksamuka saged jemyak kanan kering. Wong sing kang lumayan ngungkuli angkring Gunung Reksamuka saged kaki doro pindhane kaya kukila kenging gandring. Kacarita wonten Denawa kembar kalih nenggih Rumaka lan Rumakala. Agengipun Sang Prabata siwiking dangu boten nedha kulit daginging menungsa. Gece-gece wali gece sadar cintan wali kobra. Kyai Rumakala ana apa Kakang Rumaka bawane ngalas kene kawan pradata. Amin tolawan Manggros Rusingonato Kadaya Nanubro Ler Kadaya Nanubro Praptapa glabri selana lakune Lawas rento pumangsana wit ora ana kebo sapi banding warang tungging kala jengking yai bener kandhamu Kang apa ingkane awake dhewe rento pumangsan mundhak ora bisa lestari anggone urip ayo padha medhun ana Karang Pradesa goleki ana wong angon kebone pangan sing angon dipangan kaya mengkono ya Kang mbok menawa kanggo srana kanjeng urip lan urip atimbang nandhang gerah rungsang kaya kere
ayo siwi kangeng sika hambang beceling beratoko gelap serana lakunin ana menungso gedhe dur ayo ngaku sadurunge mati tanwaran wah takon marang aku untuk kembar sapa Sagya kala rumangka kanggo rumangka kowe sapa sabda kumpul pamrakyat Bratasena Werkudara Yan Bratasena Werkudara Bimasena pundhut bojoke kutha kembar permekyaku kowe iki mbeduli kayu sak rangkul rong rangkul memper panganku kebo sapi bandeng warak padha bubar tangkar kanggo lirune kowe satriya aku peduli kayu sarang rong rangkul kanggo srana mupati kayu gungsu sing angin ora ana kayu gungsu sing angin anane buta kembar orang minggat lakon do dadang dadi kadang gubrah candrane Sosoro maruta bawana marga samirana lan warayan
Nalik rasane ngatiku di Gantung memangsan gede banget dasare bukune kuning bisa-bisane nyung Kiai kaya iku malah ditinggal turu di januran anarga mereka babar pisan ku anggar werkudara dadi pangan tulis ora-orane umpamane aku mangan lengan kiwa si Adi tepai lengan tengen ku anggar aku mangan pupu kiwa kowe tepai pupu tengen mangane pupune gede seneng betor ana Raden Werkudara pupune kaya bakul kopi nah wong rame kaya iku bisa-bisane ditinggal turu anggar karo mesem longo linga-lingo Malang ngimpi panganan enak banget kae Werkudara enak banget kae sari jeme ketel-ketele di tayang-tayangnya kancana lagi nyambut gawe kok malah jan lali bisa-bisane oh pengurep oke wong yo talakan gitu tak kira wis mati munggari mangan malah tesi urip ayo pangan ora tumpang lampi pangan tempat gawe wani ora apa kuwi disit ning bulan to Kampol kaya wit gedang samplak wis telu jajan lengene kaya apa ayo pangan ulet banget kok sing guring kok jajan ora kuat ampuh banget Raden ayo besok mangan aku sembah lawakan kang kroyok bareng ayo kroyok mudane aja turu wong nang panganan malah turu kroyok ya Jan Werkudara tuwuh kerosane buta kekalih dipun tanting pindhane kowe nanti kampung
Sami sakala dipunaben kumbo babar jare kujut. Rukmaka nengge Sang Bang Bathara Bayu dalah Sang Bang Bathara Indra. Aduh kalah